Hello para pedagang. Karo sampean proyek sistem guru markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa ngaso video. Kita ngusulake kanggo sinau saben parameter perusahaan sing diteliti luwih jero. Saiki kita bakal nganalisa indikator kinerja saiki perusahaan. EV Holding, Inc. ticker, EVXE. Review iki adhedhasar informasi ing 17 Juni 2025. Dening klasifikasi guru markets perusahaan EV Holding Inc. kalebu subkategori. Aviaprom, 16 perusahaan melu analisis, iki cukup wakil. Kita bakal ndeleng solusi pungkasan ing pungkasan video iki. Hasil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan, minus 8,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori, 1 poin. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kerangka kabeh pasar saham kanthi sakabehe. Kita waca sing asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka kab punika 1,8 terms. Marang minus 8,5 terms EV Holding Inc. Bandingake gerakan rega saham perusahaan EV Holding Inc. lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan EV Holding Inc. Nuduhake dinamis 21%. 37,7% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Kapitalisasi pasar perusahaan EV Holding Inc. regane $73 sen miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $347 miliar. Regane buku perusahaan kira-kira $0 6 sen miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $13 miliar. Wes dibandingake pasar lan enggo bareng nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake EV Holding Inc. ing subkategori ing kasus penilaian kapitalisasi pasar saham yaiku 0,497%. Regane buku 0,462%. Evaluasi saham perusahaan saka kapitalisasi pasar lan neraca ing subkategori ala minus 1 poin. Perusahaan ing analisis duwe kewajiban utang $11 sen 1 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku jumlah kanggo 187% saka usaha. Taksiran tingkat utang perusahaan, ala minus 1 titik. Rasio rega kanggo earnings perusahaan yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori 0. Evaluasi nilai pasar kanggo rasio laba dibandingake karo organisasi ing subkategori, ala banget, minus 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $161 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing diproyeksikan dibandingake karo subkategori, ala minus 1 poin. Rasio rega kanggo revenue perusahaan yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 3,3. Evaluasi rega pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, ala minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $0 yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori, ala minus 1 poin. Marginality punika 0%, karo rata-rata kanggo subkategori minus 10,4%. Asesmen bati sales dibandingake karo pratandha ing subkategori, pasable, minus 0,5 terms. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,064%. Sing 677% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai organisasi padha karo $9.929.000.
Lan ing subkategori $1.274.000. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori pas supply 0 terms. Jumlah bati saben karyawan minus $928,700. Rata-rata ing subkategori minus $39,900. Evaluasi bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Dodolan perusahaan saben pegawe $0. Ing subkategori $384.000. Evaluasi revenue saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Volume transaksi cendak 10,4%, karo rata-rata kanggo subkategori 2,9%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 65% kanggo perusahaan EV Holding Inc. Dene ing subkategori tataran resi 14 53%. Enggo bareng perusahaan bener rego ing kira-kira $5.81. Target rego konsensus kanggo saham perusahaan iku watara $6.68. Ayo pindah menyang meja pesenan, sing kasedia kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening sistem referensi, kanggo ngevaluasi enggo bareng Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinnet. Minangka asil saka pambiji perusahaan EV Holding Inc. Sistem informasi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe kanggo mbukak tiba ing $5.8 saben saham. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane relatif kurang. Pambiji perusahaan ditindakake kanthi nggunakake metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 3,22. Mandeg mundut disetel ing pukul 8.38. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan kasebut kanthi otomatis adhedhasar asil dagang tanggal 17 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker ERG iku pesenan tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan utama utawa wawas, pesenan liyane tetep ing rega final. Matur nuwun para rawuh kanggo nonton video iki lan nggunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.